Telolah, telo larang sengaja jabut. Oh iya Kang Paino ini jaluk sempalan ini nyempani sing endi ya wonge? Jaluk saitik ngono kok. Loh, kuwi sik utuh. Lah ndi ya apa belah kono ya? Delok-deloke lah. Wah, wingi Kang Paino jaluk ramban sempalan ki. Golek apa urung ya wonge? Kok anu tapi wis kelong. Kayane sih wis ya. Nyemplai dong telo kena nggih stok kok butuh besar perubahan ngedek-ngedek terus sapi sak brah-brah. Ton iki endi ya nyempali dong telo menge kok. Walah, kayak bocah pertunggal kaya terus ngono kae. Lah iki wis dibabati nyapa? Sapa iki sing nyemplai dong telo iki? Kang Paino wingi njaluk. Karmu iki piye ta, Tun? Lah kok ngomong ae dhewe pakane bingung kok dadak mbok kekene wong lho. Lah piye wong njaluk saiki lho, Pak? Sari-sari kok ora mikir yo awake dhewe lebu. Ya biasa ya Kak, biasa wae. Gila aku karo kowe. Ya sampean kuwi to. Ndak gur sempalan lho. Sempalan wae dhewe lebu. Ya kan gur saiki sik akeh lho tunggale deloken. Wae dhewe lebu. Sik ombo. Kok iso lho. Ndak gur kaya ngono lho. Ngono kaya ngono dong tewak dhewe lho butuh kok iso. Ya kan gur saiki ora akeh to, Pak. Tunggale lho sik akeh wong lho gur ngodo sitok lho. Wong ngene. Ayo. Wani. Ayo. Gila aku iki rasane. Uang kok. Oh yo dipikir aku ki wedi wong gur masalah sempalan ae lho. Ngomongi karo wong kono ku. Alah, gur saiki kon nuku lho. Ndak gur saiki gur saiki wong ae lebu. Oh. Ngomong ngono karo wong kono ku. Alah gah. Kowe demengan tak dong ora gelem kono ku tak. Gur saiki kon nuku dadakan. Dong telo ae lebu terus pelit men lho. Njaluk-njaluk uang kok malah. Wong dhewe gaene apa njaluk tulung Kang Paino kok. Ngomongi kok malah. Wong apa-apa lho dididik Kang Paino. Dididik Kang Paino. Jaluki sempalan saiki ngono yo. Bereneng e kon nuku nemen-men lho. Uang kok dong telo domongi kono jadi kayak wong arep anu bodo sesuk kok malah kayak wong ora diatur. Terus gara-gara ton. Sat. Dong telo arep gawe persiapan bodo besar sesuk ben ora ngarit kok malah semplahne dikene Paino yo piye karepe ton. Engko karepe dhewe. Urip keneng tatanane kok Garangan kok kaya ngono. Tinggal balik ae. Wong kok jaluki godhong telo saiki ing gremeng ae. Wong kok medhek men lho. Apa lho njaluk tulung Kang Paino barang kok. Ngene ram.